Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mas bro lah mbak bro, ngopo do udur gajian nak Taiwan, nak Hongkong, nak Saudi yo penak. Orang nak Hongkong, orang nak Taiwan delok wae HP yo sak rumbuk ngene. Yo duwe Samsung, yo duwe Apple, yo duwe apa umrohan setiap hari yo penak. Apalagi kajian, yo penak. Ono tonggo rene, nili yo penak. HP iki ora silaan, bro. Iki HP ku dhewe. Kurang percaya nih, tak petik, bro, ngerti, bro. Oh, kurang percaya nih, tak petik, bro. Kurang percaya tak petik, bro. Lah wong gaji ana sik 6 juta, 20 juta. Ora usah dipamerno. Iku mono titipane sing gawe urip. Nah dijaluk sak menit entek mas bro, mbak bro. Wong ayu ya ora ayu, do pamer kemayu. Iki lho tak petek nah. Wong kok do udur masalah gaji. Apa sing mau tar ora? Urip lho mas bro, urip iki urip. Oh, nek ora petek tak petek mas bro. Wong kok kempengen aku. Wong mbok aja ngono, ndi dhuwit ya disimpen, nak luwih do disedekahno. Aja do gek Facebook pamer kaya wong wis suga-suga dhewe. Ya wis ngono Mas Bro, nak ora trimo sesuk tak balesi meneh. Saiki wis wae aku ape lunga jipuk gaji.